Sebuah teman adalah yang kangen kali ini bersama Layang Kangen juga Lauren Musik bersama Lauren Musik DJ Santos Production Fitri Karlina. Layangmu wes tak tampa wingi kuwi, wes tak waca apa karepe atimu. Reno ati iki maca tulisanmu, ra krasa netes alon ning pipiku. Dadi suwiwi iki kok aku mesti enggal bali ning kepiye maneh mergo kahananku wong bagus tak enteni tekamu. Padha guyu seneng isor ke ngopok ya Pak De. Ramai do sapa wong sing ora kangen, ada bojo pengen turu angel merem. Ramai do sapa wong sing ora tenyo, ra kepeto saengkara pengen warung. Percaya aku kuatno atimu, wong bagus tak enteni tekamu. Umpama dadi suwiwi iki aku mesti enggal bali ning piye maneh mergo kahananku wong bagus tak enteni tekamu. Apa karepe atimu, jroning ati iki maca tulisan